Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Jarakati sik. Bil kaddi wal azmi tu'ta kulla manqabatin wa man ghada batilan sabahlalan khasira wa man ghada batilan sabahlalan khasira fi tarki rahati yaumin ghunmu azminatin qad qala mafhuma dha luqmanu fa'tabira la tahsabil majda tamran anta akiluhu la tablughul majda hatta ta'laqa as-sabira. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abdul Hamid Qudus bil kaddi wal azmi tu'ta kulla manqabatin wa man ghada batilan sabahlalan khasira. Bil kaddi kelawan temenanan ya sungguh-sungguh, wal azmi lan tekad yang kuat, untuk to dikei sapa sira, kita dianugrahi sapa sira kula mangqabatin ing saben-saben sifat bagus. Waman lan utawi sapane wong goda iku isu-isuan sapa man batilan hale batal apa nganggur nggih. Wong sing nganggur batal nganggur. Sabahlalan tur apa jenenge ora ana faedahe. Wong sing nganggur sing ora ana faedahe. Khasira iku rugi sapa wong. Ya rono dadi orang kok apa meneh kok dadi santri iku harus punya prinsip kudu temenanan. Nggih, napa kudu temenanan. Dalam ngajine kudu sing temenanan, apalane kudu sing temenanan. Ya, harus mengerahkan semua tenaganya untuk ngaji, ya, untuk belajar, untuk mencari ilmu. Ya, bil kaddi dengan sungguh-sungguh, sing temenanan, wal azmi dan tekad sing kuat. Ya, kudu duwe tekad sing kuat. Ya, cita-cita dadi wong apik, cita-cita dadi wong mulya, cita-cita dadi apa jenenge ulama, ya kudu ya sing temenanan tek sinau. Ya gak iso leha-leha ra iso. Nggih. Jadi ndak mungkin dengan di ilmu itu diambil dengan leha-leha, gak mungkin. Ya. Jadi kudu sing temenan wajan. Nggih. Ya. Nah, sampean leha-leha ya gak bakal bisa. Ilmu iki nek sampean ngerahno semua waktune sampean, semua tenagane sampean, ilmu iki hanya ngasih cuman sebagian. Tapi nek sampean kok ngerahno kanggo ilmu hanya sithik tok sangka tenagane sampean, ilmu gak bakal ngeki apa-apa. Ya, ilmu gak bakal ngeki apa-apa. Ya. Jadi kudu sing temenanan ya, kudu sing temenanan. Ya apalane terus sinaune
Ya di murojaah ya bakdo ngaji ya kudu ana murojaah barang ya hafalane ya kudu di murojaah ngonten murojaah ya di bulan-bulani meneh ya niku kados ngoten bil kati wal azmi ya wal azmi iku napa tekad sing kuat ya nduk biyen kula gadah guru kula sakniki saya gadah guru jenenge Syekh Hasan Hito nggih Syekh Hasan Hito niku nggih guru kawula pendiri Sta Imam Syafi'i niku beliau orang yang mualim wong sing mualim ya ameh ngarang kitab rencananya iku 140 jilid nggih ngarang kitab sak wong ngarang meh 140 jilid ya tapi sampai sekarang masih sekitar 80 jilidan ya lagi proses tak nulis nah niku beliau nduk biyen pas saya napa jenenge belajar itu sangat-sangat punya tekad yang kuat nggih nggih terus orang tuanya niku pinginnya beliau kan beliau cerdas nggih pinginnya beliau niki dikirim ning Jerman atau daerah barat kono lah untuk belajar ilmu-ilmu umum tapi beliau tidak mau aku pokoknya condongku ke ilmu syariat ya akhirnya kabur ke omah moro ning Mesir sinau ning Mesir diblokir ambek wong tuane ya diblokir artinya diblokir iku diboikot ora dikirimi ora disangoni kok sampean-sampean ngono isih enak ya bisa disangoni, bisa dibiayai. Beliau ndak, wong tuane wis gak gelem biayai sama sekali. Ya karena ndak mau di napa jenenge di sekolah ning barat kono untuk sekolah napa masalah perobotan mbah napa ngoten niku nggih. Nah, niku kados ngoten. Lah selama di Mesir nggih beliau mak dahar ya. Cuman sithik tok sedina suwengi iku sithik tok dahar. Sing liyane yo ngaji sangka ulama fulan nggih ngaji ning kono, ngaji pindah kono wis, ngaji pindah kono, ngaji. Nah, dadi kaya ngono kuwi terus. Mulane beliau sakniki dadi ulama yang sangat luar biasa sekali karena napa ketekunan sungguh-sungguhe dalam belajar nggih. Ya. Jadi beliau nggih keluar dari rumah ya dari mbah kontrakan mbah napa nggih. Ya keluar dari rumah niku subuh nggih. Balik maneh sekitar jam 11-an. Dalu ora salat awan. Dadi kok subuh iki golek kono jam ngaji kono pindah ngaji rono meneh. Ya Mesir banyak dengan orang-orang ngaji ahli ilmu akeh ya. Jadi pindah kono pindah kene jadi wis bareng ngaji kene ganti kono ganti kono niku kados ngoten maka ya tak heran sekarang itu beliau ya sangat luar biasa sekali nggih mendirikan Sta Imam Syafi'i yang alhamdulillah nggih kula lulus saking mriku nggih Sta Imam Syafi'i niku niku sebagai contoh contoh yang lain biyen Imam Nawawi nggih Imam Nawawi niki sangat-sangat gandrung ambek belajar supaya belajar terus ya pada masa kecil kanca-kancane niki dolanan ya Imam Nawawi niki napa sinau terus sinau liyane dolanan Imam Nawawi sinau mulane jadi orang hebat Imam Nawawi ya kados ngoten ya bil kati wal azmi tu'taqul lamang qabatin nah kamu iso napa jenenge sungguh-sungguh ya bisa napa kuat tekad kuat nggih maka kamu akan dikasih ya semua sifat bagus nggih mangkobah niku ya napa sifat bagus utawa nggih ya manakib sing apik ya manakib iku jamak daripada mangkobah ya atau sifat sing bagus nggih ya tapi nek ana wong kebalikane nggih ana wong kok sregep iku untuk kebagusan akeh tapi ana wong kok keset rasa-rasa nganggur ae wis mbah nganggur pokoke ya ora ana mbah gak ana cita-cita urip sing apik apa piye ngono ya nganggur ae
Ya waman qada batilan wong sing nganggur isu-isukan dalam keadaan nganggur ya ora ana kegiatan positif ya ya sabahlalan iki sing ora ana napa jenenge buahe ya rajulul faril ya ya wong lanang sing napa jenenge nganggur kosong gak ana buahe maka khosira wong iki bakal rugi ya pokoknya ngeten sampean kudu dieling-eling nggih kudu dieling-eling sampean niku nek ora ana kegiatan ya pokoknya kok nganggur pas wayah longgar wektune iku gunakno nggih kegiatan sing positif nggih gunakno apa nggih kegiatan sing positif ya kapan wektune sampean iki nganggurno ora mbok gunakno nggih kegiatan positif iki setan iki bakal nggodha sampean ya supaya ngisi waktu nganggure mau dengan kegiatan sing negatif. Ya. Dadi aja apa jenenge wayah nganggur kaya ngono iki wayah wektu sing longgar ya diisi dengan kegiatan-kegiatan positif. Kan akeh kegiatan positif ya. Bantu kancane atau maca buku, maca kitab, murojaah, maca sholawat, ya zikir Allah atau zikir la ilaha illallah. Kan akeh. Nggih mboten. Jadi aja nganggur meneng ae tengok-tengok ngene. Ngalamun kesurupan malah repot sampean ya. Jadi aja sampai ya waktune iku mau terbuang sia-sia, tidak ada faedahe nganggur ora ana kegiatan positif aja. Ya kudu diisi dengan apa kegiatan positif. Ya. Ning dhuwur kan ana buku-buku akeh nggih mboten. Lah iku iso diwaca nih. Ya, terutama minat baca, rungono. Wong dadi wong alim iku kudu duwe ana minat baca. Ya. Sampeyan cita-cita jadi ulama, jadi wong sing ahli ilmu, iku minat bacane kudu ditingkatno. Ngertos minat baca. Ya, oleh maca niki lho. Aja rasa-rasa maca. Nggih. Kudu seneng maca. Maca buku, maca kitab kudu seneng. Nah, nek ora seneng ya senenge ngrungokno tok. Ora pantes dadi ulama iku. Nggih. Jadi kudu napa jenenge? Ana minat baca ditingkatno, nggih. Ya, sebisa mungkin nggih. Mbah 1 bulan sekali khatam 1 buku. Ya. Neng orang-orang luar malahan kadang 1 minggu sekali khatam 1 buku. Iku kudu ditingkatno minat baca. Nggih, paham? Paham mboten? Ya. Kan ana buku-buku akeh ning dhuwur. Ya iku saged diwacani wis. Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.